aku munggah mbok celuk Darmanto iku matamu. Wong Mami Okta iki wedok di YouTube-no kok. Ya iki jenenge anak gak berbakti mbok ambek wong tuwa. Budal sobo dikongkon blonjo. Daging sapi kabeh digawe pentol. Gak mule-mule karepmu ku ya apa? Kon mau blonjo daging sapi ya? Ora. Daging sapi? Ora. Gawe pentol? Ora. Mek atik dina iki kon gak gawe pentol, cekelen pentolku. Kok gak nyaman ngene. Dok. Kon iki lah anake Mami Okta Sherly merinti di malam hari. Ora. Anake Mami Okta sinden sing kondang. Ora. Anake Pak Darmanto. Ora. Tak kandhani Darmanto iku jeneng kucuk.